sing penting orang rugene tanggane. Janjane rong jam aku ning kene tik mung kudu kruwas ae. Iki ke gawe donat, aja tekon ae. Yuk. Awakmu iki ibarat AC. Aku ki lek cedhak awakmu, atiku adem. Aku yo gemes, Mas. Pengen tak. Yuh. Oh no. Biar yuk. Lah iki raiku apa ora kaya donat. Lagian arep mertamu wis ngomong arep ngerayumu ni adim edim ngomong ae ni arep rene karo nyile duet. Weruh yuk. Aku kuwi apal Mas sifatmu. Kowe nek duwe mbuh nyandi paramu, tapi nek kowe ora duwe kowe ke mrene. Aku yuk pisan iki yo. Pisan iki. Please. Kuwi. Ora-ora, sing wingi ae rombok balekne arep nyileh neh. Wong iki aneh. Sisan yuk. Tanggal nom aku bayaran tak balekne. Bayaran? Lah kowe iki apa kerja? Lah aku ki anu kok. Anu kok. Esok-esok tangi turu, kopi ora ono, sarapan ora ono. Ya aku bali turu neh. Ya terus ngono kuwi sapa sing salah? Oh iya ya. Terus sapa sing salah? Wah, dadi aku melu-melu to. Angkane wis mari no malah pekok neh gegara kowe iki to. Kayak piye iki sidane iki? Enek opo ora? Landi. Ora enek. Aku wis ora terpedaya karo keluh kisahmu. Nyo, tepung gonen sangu. Iki piye iki? Yo iki dene kancane. Kanca seneng melu seneng. Kanca susah seneng-seneng. Kuwi jenenge kanca gendeng. Aku tidak boleh rapuh. Kudu golek dalan liyane. Aha. Aku akib kok. Wis ora usah madhekaken tak kok. Alah lah, apa meneh sandung riwut iki? Biasa, biasa. Bisnis. Butuh modal usaha. Huwalah, usaha apa meneh iki? Kowe iki jane tanggunganmu apa ae to? Weh, saham kok. Saham kuwi ning endi-endi enek. Kowe iki nek keduitan gayamu sundul langit. Tiwas tanggal semene golek ya aku iki nek apa to jane. Nek iki wis pasti berhasil 100%. Ojo kuwatir. Ya. Agi to. Yo, meneng kok. Aku moh nek ora nek jaminane malah kur bablas duitku ki engko. Oh, tenang. Ini ada jaminannya. Yo. Hah? Apa iki? Kertas ora kena ditumpaki. Yuh, tulung nyok. Angel men. Yuh. Wes ngene. Kapan nebusmu iki? Aku cepet golek duit. Engko sore bali to. Engko sore nek ora bali, sembarang apa dhewe tak gawa. Siap. Gage.
Ya wis, ngene ae. Iki sebulan banku bocor, aku tak mulih njimuk duit. Ya, njimuk duit. Ya ya ya. Bulan banku bocor. Apa aku pekok jenenge ban bocor kaya ngene iki. Riko kan nyebul iki. Lha apa lambeku iki padakne kompresor? Oh no. Lah iki dana. Dana cair. Di. Geng. Suwen. Yo. 1 juta. Potong admin 300.000. Karo nggo tabungan 200.000. Kowe isih nampa 500. Tapi rambut potong sak kujangmu men koyo yuh, ngono kaya ra nampa yuh. Daripada ora. Pacak ora gelem matur suwun bosok. Wah, iki mang urung sebul sik bocor. Dang, kopi se. Rokokan ben masa depan itu. Nyuwun. Monggo. Iya. Lah raimu iki kena apa? Wis aja kok ganti kok. Duit. Di apa gue? Bar mangan rokok, masa depan ketok, sing teko wong peko. Biro duitmu gue, HPmu aman. Separuh sih ya bang ya. Aku rung bayaran, kantorku sih prei. Kantor opo meneh? Kantor minyak goreng. Alah, jelantah yuk, ini. Jiro lu Fatmo nah aku mesake nang raimu ya gedhuwo ngono iki aku iki piye ya mbang uripku ya mbang ya urip kuwi kaya kopi yen ora iso menikmati kuwi rasane ya pahit terus aku kudu piye kowe kudu order to be insert opo kuwi nanti mencrot yang rai kabeh gundelan supaya kue ora off the hole opo meneh kue kejeglong makane kue ojo overly aktive opo meneh kue yuh pecicilan kue ini mang sarapan opo tuh bang nanti boso Inggris cok ini mang apa wong ming spageti ngono kae. Halah lah. Paling banter untel gejang. Uripmu kuwi kudune kok setel kaya iwak ngono lho. Ora nate sambat. Yen saumpamane dheweke melek ora nate turu, gerak. Oh no. Nduk gejang. Oh, gejang. Bagus tuh kayak gini sampai Riko, Ayu, Bambang ini nemoni aku bisa menghindar
rada tage. Oh, alah jebul ning kene menungso ning. Oh, no. Tak perpanjang ya, Go. Ora. Tanggal malah minggat. Kan wis pedul. Bawa pede. Oh, lah aku numpak apa? Ih, cepetan klambimu. Utangmu iki lho, 200.000 yang aku urung mbok bayar. 200. 200 kayak duit, mangsamu golek kerangel. Tak jek tunggu yuk. Wes cepet. Yo iki jek kurang yo tak enteni sombange ora kowe mbok bayar iki wetengmu tak dadi donat lho. Titani. HP di HP, ojo mulek kae. Aku mung karek duwe iki, Mbang. Yo, teko kowe. Ora urus. Golek duit kuwi gampang. Oleh sing angel. Gusti saya. Action. Nek iki wis pasti berhasil usaha. Tidak ada unsur sara. Tidak ada unsur sara. Action. Aku kira apa, Mas? Kowe ini orang duwe, paramu ngadi. Nek kowe esek kowe ben duwe. HP di HP aja mulek ae. Kau. Aja guyu.